kok aja sarwa ngece ingkang mongko piniji maratetesaken lampah beksan ing dalu nenggih sang Mimbasara cethaning rembug minangka panitia beksa panjenengan Bapak Orbin ugi simbah Gimpil satata monggo Mbah Pak Orbin enggal nelaraken parenggan nganti wida beksa setunggal menapa dene kalih samekta ing gating dalu kadang-kadang wis laras. Hanglajengaken lampah ngaturaken sugata lelipur wonten ngersa handika. Suranto satata para kadang cecala ingkang kula tampi wis pikantuk atur beksan ingkang sepisan monggo mangke atur beksan ingkang sepisan panyuwunipun ingkang kepareng beksa warna ngudang anak mila dhateng keluarga Ageng Wisnu Laras kathahipun pametri budaya ingkang sami parenggah daya-daya enggal sinigek sawetara budalna wadya balamu kabeh to
Monggo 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 monggo. Suranto ki mriki. Dindil nang kono iku. Wangsaku. Estu cecala ingkang kula tampi saking Ibu Wida Beksa para kadang mangka mastuki manunggal daya pinuka warna ngundang anak. Lamat kapilut lukitaning gendhing babar suka langening suka hamara wakane langen beksan toyok ing dalu kuwi nengku piyan bapa Pandhu sekalian Ibu magi nemapan wonten ing gemantar mundukan saken monggo ngaturaken atur pangundhut ingkang kepareng beksa warna ngundang anak wis kepareng mangungkung ing antareksa keluarga genggong desa Wisnu Laras tertentu dateng Ibu Wida Beksa wis kepareng nilaraken palenggan nuju dateng sasana langan Krida Matoya katur dateng jane yang dimbil dene Bapa Rebin satata enggal dipun pratitisaken sinten to ingkang kepareng hanampi atur beksan sepuh para pini sepuh ya isan sesaji nikah saling ulon apa setyane kelakon saiki awor sesuk ora kumpul es gosokane sing ekes kok kono dhewe timun sigarane ayo dibangoni keluargane kaleng yo piye kahana lho yo ni dasare mbone wadem kok yo ni cangkeme cangguli ini sisa nesiterane ne bangsana
Miat saking sasana Palenggan nuju dhateng sasana Langen Krida Mataya. Nglajengaken lampah beksan ingkang angka kalih ingkang pun wastani beksan kaprajan. Beksan keluarga ageng Pamengku Gati. Wus pareng binuka malih sareng keluarga ageng Wisnu Laras. Monggo atur pamundhut ingkang pareng beksa eling-eling nonton tayub. Ugi katur dhateng Ibu Wida Beksa pareng monggo pun lajeng lampah beksan nilaraken panenggan nuju dhateng sasana Langen Krida Mataya. Dika Delastri Deririn Gide Aratna katur dhateng sepuh pini sepuh ing rumas nampi atur beksan lumantar panitia beksa. Monggo yang gimin parebin enggal satotopun prantitisaken. Mbah Alim enggal mapan manggil Mbah. Selak mengke kawinen Mbah. Jangkep enggal kakibar Dek Wisnu eling-eling nonton tayub. Rasa lewat
sasana nonton tayub para kadang. Sa
wis bareng binuka maneh sareng keluarga Ageng wis laras. Lampah beksan lajengipun pamundhut ingkang kepareng beksa mudhang anak lali janjine. Warni Warni Ya karo latri ra apa-apa, Los. Monggo Deka. Warni Dek. apa Aku marahi kowe. Dek Lastri, Dek Ririn, Dek Retno. Warni apa no Ayo joget, joget, pola, pola. Ireng-ireng dijumputi meres klopo katut tampase ati seneng ndang dituruti ning alam donya lak pira suwene Ira-ira kembang manggis Bang Olo manggis sekar melati aja ramis yen ramis kelone ati anjas para ari mami Mas Mirakola awarta sami sugeng rawuh paduka monggo pinarak ingkang sakeca dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ini abang kono ya abang sambange warung kene tak sayang kono tak sayang sing tak sayang lak mung sliramu malam bersimbah di grandong musuh we para kiai gara ku mikir nganti betayang tak pikir
lastri ora marem golek dhewe tak senengmu men teronge bunder dek lastri bojone omong amarake seger kaya ngono Tri Ser, ah. Raden teronge coklat bojone wong marai semangat iki ulang-ulangane Eka iki iki apa to ya hah gentening pasar barang ya ndang lali jadine terong ayo RT Bulu iya wayahe aja cucul sik RT Bulu engko minger Pak Doni ninggal katresnan ya ben kudu ngono grup kok ya grup sopir ya sopir satu iya tariki sik tariki jancane kowe nang endi bebasane mung katon sliramu wae no eloro apa kuwi wis mari ya Rin aja lali bawali
Matur suwun. Oke, terima kasih. Nah iya toh. Alah. Gayeng. Monggo Mbah Gimbil, Pak Rebin enggal dipun pratitis. Tapene godokan nek Mbok. Kastawa renggong manis minggah gudril. Bener omonge Lastri, tape mentah nek digoreng dadine mateng. Tembunge saiki nak Lastri dadi tape rondo royal. Lek tape godhokan medhok. Ya bener kok Tri terah nek tape gorenge jenenge rondo royal. Leres ya, Mas. Ya Lastri gojok ya. Aku takok piye lek tape goreng jenenge apa rondo royal? Aku ya. Jan saiki los tenan Mas. Heeh. Bocah lek ketok. Bocah kok lek ketok temapuk. Lambe piye ra apik nek lambe. Bose glondong kayu jati Mas Komet. Bose antik Sino.
dadi karep gampang katresnan durung kanyatan rondo royal tape goreng ayo ngono Kak Liru sasana renggong manis gudril renggong manis mangke minggah gudril goreng jenenge rondo royal la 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 renggang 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 manis masuk deh Kak Renggang renggang ora condong mbak yo bojo loro lak lemu awake alah renggang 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 manis renggang manis tempele ora enak te bojoe kang etoke kapelan ayo Kak
Liru sasana Gudril Dewi Wisnu. Gudril, Gudril. Gudril, Gudril. Saka awak senenge sikil Ya Mas, ya Rama, ya Rama, Dewi Ngisor janggut, ngisor janggut. alang isor janggut Gudril. Wong manis Ngono. sing sayo Ngono. sing rukun jroning Rinato tlawan Nirama Ngisor udel, Kutril ngisor udel. Kutril Saka awak jare Kak sikil lho Mas Joko mikir kok Kak sikil Mas Ramara jangan no ora jangan no jenengku ukuranku terapi nolak Esok-esok, esok-esok. ya Mas Kersanipun keluarga pamangku gati handika sadaya Orang ira. orang dhuwur ya. Malah ketambang ya ka. Ora nyono ora ngira saya tuwa tambah tresno nadyan sepisan tamu gedhe rasa katresnanku pungkasane digawe gelo jebul sing tak tresnani bojone kanca dadekke atiku lara iki mung sak boe bandang dilirik warne aku rumangsa mung sak bawa lho ning aku gandeng mbok lirik iki rada rumangsa. Lah pokoke duwe liya ora duwe ora ndek apa-apa. Upama tak gawa rono ya mathuk, gawa Mas Parno ya mathuk. Wong losok kan kancane Lastri. Deka langgam sametara jumbuh swasana sepuh para pini sepuh nampi pasugata. Kowe apa ya jek kelingan nek tresna suci ngono kae? Mboten blas e. Blas. Jajal mau tresna suci ngono to, Kang? wis ora enek Aku tak ngersake suarane DLC.
Elsi sapa? Elsi Lastri. Gendhinge langgam, langgame tresna suci. Dasare sing dikersake. Piye to El? Warni. Ya Dek, Elsi. Apa? Aku ora iso nek. Iso. Kok aku wis ora suci kok ya. Rondo arek nganti ora iso. Jebol. Anu nih, njaluk suaramu sithik nih. Alah ya rondo angel meno nih. Gojok. Lambe piye nyatane yo ngono kok lambe. Lah nek ora rondo nek gelem metu bengi sudi sapa ya nih? Lah iya to. Ayo timbang nganggur to Nili. Ndak. Ndang nduk nih. Neh apa wis? Aku nyawang warni saiki ora saya tuwa malah saya ayu apa peh ganti ngono nih. Apane? Ah baji lu tindang. Ayo nih, tresna suci nih. Geloli, geloli. Arep bocah ra sida malah we rono lho. Ndang nih. Lah iya. Nih. Ayo nih. Nggih, matur sembah nuwun. Lah musir yo Lah, iya, warni ngono to. Lah niki yo. Alah. Ayo Dok, adek, adek. Nyanyi karo Gandos. Ayo Mas Gandos rene. Nek karo Mas Parno wis bendina. Endi to? Ayo Bang Gandos. Mbah Gandos endi ya? Lah kuwi sapa? Anggere wajah iki ketok cemeng ireng rak ya Mas Gandos. Neng manis. Linggih ngopo nih linggih ngadeg kono iki. Linggih pegel nih. Ayo Bang Gandos. Gelo bareng pun aturaken para kadang. Lah iya. Iya iya, mana tak antik dayun ning kene. Ora apa-apa. Nyedak kene ya gelem. Dayun cilik oni. Mbah Sular. Napa nih? Cilik nih. Apane? Mentale. Oh, mentale. Ora nek warni ra apa-apa kena sing kidul dhewe arek gempi ngono Lah iya. Anu Eka dadi mbok buang rasa isin rasa wirang terah pilih anak kok. Asli nek mbok buang nglusur ya asli mbok buang blab-blaban. Kono ndang nyedak Mas Joko kono timbang Mbah Harum. Kono. Mas Giono. Minger Kidul, Eka arep nyedak Joko. Mas Joko. Kangen are. Kono. Mbok angon telusur. Ora yo, Mbah. Asik. Ya. Dewi Tong, sehat deh. Lelo. Pak Dinanda. Pak Didoyo. Bareng saiki ketemu kowe teka ninggalake aku kaya sinendang hatiku lohku netes nelesi pipiku Pak Bang Komet, jasa Kaya kondo sing prasaja. Aja gawe gelo ati warni. Mboten Kang Mas. Aku ora bakal blenjani. nih warni Nggih. suara meri ya apik menon. Sae no Mas. Gayangmu apik ora nih? Ayo.
Ayo. Kowe apa wani? Nek kira-kira gayangmu Ayo, apik. iya. aku tak Jelas. Njaluk sithik. Apane? Gayangmu lho nih. Siap. Yo. Kaya ngene lelakonku yen ngopo ondakan ketemu yen pancen ditinggalke gawe gelo ati salawase Ning ngendi nggonku goleki bot abote wong pengen ketemu najan adoh tak parani mong nuruti Iya kan, Mas? karepe warni yo. Bareng saiki ketemu kowe tega ninggalke aku kaya sinandal atiku rohku netes nalasi pipiku yo Mbak ya kandha sing prasaja aja gawe gelak ati warni Mboten Kang Mas. aku ora bakal blenjani sing Munggah. tenang pikirmu Siap. Munggah lewung bose glondong jengglong. yo masuk nggo Mas Memet Taman Juruk. Ya, siap. Lelakonmu Taman Juruk bose glondong jengglong. Bang Komet. Tak sakake. Taman Juruk to karo Warni. Taman Juruk. Pak Eto karo Suranto rewang iki. Kutha Solo dolan mudi ning Taman Juruk ing pinggir Bengawan Solo dolan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ninggal janji Bukan
joget lho ning. Ning kutha Solo muda lan mudi ning taman juruk taman indah kutha Solo Mas Wito, Pak Doyo sabar sareh. awan lan bengi do suka-suka nanging aja ninggal janji ning bulan rajang pucuk cemara angin kang teta sajakawa gedeng tresno banyu bengawan sinar cahya ning bulan ler seudian aliran buka kenangan ngersake opo mung sarwa ana yo suka-suka taman indah kota Solo dolan musik awan lan bengi sing tuwa-tuwa nanging aja ninggali Terima kasih Bang Komet, Dik Warni. Secolo mangke lampah beksan pun lajeng malih nanging kanca-kanca nampi pasugata dahar mila kepareng mangke sabar sawetara. Ayo Co, dirahapi pasugata daharan dalu mangke pun lajeng lampah beksan sida mukti mari kangen. Dika, Dek Lastri, Dek Ririn, Dek Retno, Parbin, Mbah Gimin, tinggal dipun pratitis. Katone dipeni, nyamping kang sida mukti, pengantene kirap dipun bayang kari sinamung kang pradangga urip mulya katon wibawa ayo para kanca eling taune wis tuwa ayo padha eling kang kuwasa martobat marang kang kuwasa eling marang kang kuwasa sukir joget to ki karo Mas Faiz Sadiro iso ki. Dipeni nyamping kang sida mukti pengantene kirap dipun bayang kari sinawung kang pradangga urip mulya katon wibawa cakep Dewi Wisnu.
mulya katone bawa Ketore dipeni awit kang sida mukti pamanten kira dipepeyang kari pinero kang pratangga rasa ngrengin katon wibawa ayo para kanca eling taune wis tuwa ayo padha eling kang kuwasa martobat marang kuwasa ayo eling marang kang kuwasa katore dipeni awit kang sida mukti liru sasana mari kangen kira dipepeyang kari Pinero kang pratangga rasa ngrengin katon warni awet esok suwe banget bare wis beda minggah kendang guling kacu kuning ayo Lek Suki nah Lek Suki ayo Mas Faiz
ngarang janjimu wong ayu Idrale saiki wis lali rusake awakku iki amarga pikir wong sing tak tresnani matur nuwun Mas Sid selelele Dek Juno ora kuning dadi pepeleng nalika piye kowe setak sanding rono rele setak gawa ora bisa pisah senadyan mung sedelo montor cilik. heeh oh ha matur nuwun Diagung Pangsama Cecala Selingan Setunggal